kon salin sapa ta eh masa lho tenan wah Trondolo iki iki karo bendarane kok uneke Trondolo iki lho sak ha kok glelenge ra jamak-jamak wah wah brengos palsu nganu e kaku-kaku kaya duk kon salin ngono kon mbamane bapakne nesu ndak malah diajar bapakne eh ngono bapakmu nesu lho ayo salin ayo jagat Dewa Bathara wis ora usah jagat-jagatan ayo gitu. Wang Sukmono Madinuwi ono sasmin maning sun jagat wasesane Kuputoro paman paman Haryo Sengkuni ayo ndadake kukup pekeniro si paman mariro biji wenten ngajengan maniro paman mate pulosa jenar kawula ono non kira anak prabu sakalangkung gurawalan panampinipun ing abdi kepatian dobi kula tampi timbalanipun maduka anak Prabu Ngestina wonten ing Jawi sanget kuwantos sing manah pindurun salomba pinanjering alun-alun katempu ing samirana kumitirat saruk maras nanging sarwa wonten ngarsa maduka tebih saking raos kemarasan wonten sabda pangandika maduka anak Prabu Ngestina nggil ingkang bapa cumadung dawuh kawula nut-nut paman kula sejenar nggih Kadiparan hanggur si pamaning sun percaya minangka dadi badal wakiling sun maranata tataraking negari Ngestina mula diagiaturna marang manira samendhang aja ngandhon ing karempit paman patih pulosa jenar menawi paduka anak prabu miji bab tataraking raja saduyu mboten badhe anguci wani para kawula sami sayek saka kapti akar luguring nusa bangsa tuwi negari Ngestina medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegelat pinulah kridane ngaprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggep kanca paduka anak Prabu Ngestina ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nunggir kawula nut-nut dadosaken suka marwata suta raos sing manah kula mboten langkung pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan diprayogaken anggenipun lenggah wonten ing madaning datulaya paman kula jenar kawula nok-non kira anak Prabu sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing abdi kepatihan namung drenan saksamunipun keparang kula ngaturaken sembah sumengkem ing pangabektinipun ing abdi kunjuk-njuk sandhap padha paduka anak Prabu Ngestina kula tampi dawuh sami-sami paman kula jenar bapa menembang durna sarawa paduka bapa ing saka lima ingkang putra Ngestina pun dolong ngaturaken karaharjan Rawu paduka wonten ing Datraya Negari Ngestina, Bapa Penembahan Durna. Ah, gandhang-gandhang bleguduk semanu gembol, semarante semarante hawela, hawela. Lha nuring kengger. Tansah pinaringan kawidadan ring sambi kula sawanipun ing Bapa ing saka lima mangga widodane sekala sawan kula. Tebih saking sambi kala. Nama kemarin kula ngaturaken salam taklimipun ing Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngestina nggir, anak Prabu Duryudana. Sampun lu tampi akarya bombong raos sing manah. Boten langkung kasekecakno anggen jenandi kula enggah bapa menawan duna. Kula nak-nak. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang bapa ing saka lima dinten sak mangke menika wonten ing Datulya Negari Ngestina menika nggir. Mulawu dene Kakang Prabu Karna ing Awungga. Sarawa paduka mugi kasekecakno anggenipun lenggah mataring Datulya Negari Ngestina Kakang Prabu Karna ing Awungga. Yai Prabu. Ingkang raka tansah ngestu padha dhawuh paduka Yai Prabu Ngestina namung dereng lansah samunipun keparang kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing raka kunjuk ngersa maduka Yai Prabu Ngestina kula janjang pucaing weni dumawaing wijang rama keting perdaya saestu andadosaken cahya nur cahya tagging rah kayuwanen mboten langkung kasengsakno anggen jengandi kula enggah Kakang Prabu Karna ing Awungga kawula nok-nok linggih Yai sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing raka ing Awungga wonten ing Datulya Negari Ngestina dinten sak mangke menika apa dina sira Dimas Kartawarma prayogakno kondisi adi ngadep marsani muri kakak awluk do luk dari diwaji samun buten kirang prayogi pisuwanipun ingkang abdi pun Kartawarma keparang
kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandha padha paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula ndak tampa siadat tur bekti kelawan pun kakang ora liwat pangestunipun kakang tampan ana kula pun dinggo jimat paripih dayan ana ing kasantosan tatanan sanggaring pun Purwadya Bala para nayaka kampun danggantung sepo jeneng manirana diambabarake wigatining pasewakan Allah menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Kanjeng Koko Prabu sesembahan kula. Bapak Bloso jener. Wonten timbalane ngadhawuh nggih Bapa Prabu Durna. Kula menen mengendika ngadhawuh menapa nggih anak-anak Prabu. Mesthi kemawon handatosaken gugup guragapan penggalipun para sepuh. Dene ditekelengkan sak mangke kula boyongi supados rawuh wonten negari Ngastina. Monggo dinten samangke mereka sanes dinten pasiwakan. Ewa dene ingkang putra Cumalena kula lancang wantun hamboyongi dhateng rawuhipun para sepuh. Mula ingkang saking mereka mawon Bapa Durna miwah kakang Prabu karena ngawangga. Mboten lega raos ing manahipun ingkang putra Ngastina pun Duryudana. Menawi dereng wonten miyos ing pangandika paduka para sepuh. Kepareng anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang putra Ngastina. Angin kula wantun hamboyongi dhateng rawuh jengandika sami Bapa Prabu Durna. Nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula. Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina anak Prabu Duryudana. Nyata paduka ingkang paring panggesangan tumrap ingkang bapa ing kepatihan wonten ing Madyapada. Mila sampun satrepipun menawi ingkang bapa tansah ngestu padha dhateng dawuh paduka anak Prabu Ngastina. Sampun malih to katimbalan ing kawanci. Rina nadyan ing kawanci ratri katimbalan sowan tuwin kula kaparingan kewajiban ingkang awrat. Kula mboten badhe suwala. Malah sak mangke ku macelu raos sing manahipun ingkang bapa ing kepatihan tumunten ngawuningani menapa to sababipun dene paduka kepareng ngawontenaken pasewakan ingkang benih kelan adat ingkang sampun menika nggih kula nedya midhangetaken ingkang tetela semanten ugi ingkang bapa ing soko lima nggih kadi kula gelak lampah kula daya prapting kajangka wonten negari Ngastina mboten wonten ingkang gumana mosik salebeting manahipun ingkang bapa kejawi namung sabda pangandika paduka anak Prabu Ngastina wonten perkawis menapa dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benih kelan adat ingkang sampun menawi kepareng kapabak babar ingkang kathah tumuntun kula aturi paring pangandikan nanging menawi wadi itu menaping para kadang sentana tuwin para nayaka punggawa negari Ngastina monggo kula dherekaken manding salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang bapa ing soko lima ingkang bapa nedya nglanglungaken jangga nilingaken karna mastuti dhateng sabda utama paduka anak Prabu Ngastina anak Prabu Duryudana nggir anak kula ing Ngastina Andra ingkang muswita rum asiling samirana mri sekar kadung pungas tandanya raras renaning driya pung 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 dados menika peningkat wonten ing madyaning pasewakan menika kula mboten badhe ngrembak perkawis negari Ngastina duwin kula warga negari Ngastina salebeting kedaton babar pisan mboten miwah kula mboten badhe ngrembak babakan kalendranipun ingkang putra Ngastina pun Duryudana menika babar pisan mboten namung kula rembak
wonten ing madyaning pasewakan mboten sanes kejawi namung lelampan ingkang sampun nglampah ingkang saestu adamel kodhong raos sing manahipun ingkang putra ngestimo satemah bingung bingleng kenanglangan manah kula gadhahi raos kuwatir durga ngongso-ongso krana lelampan ingkang sampun nglampah samangke mugi dados ing kawuringan bapa menembahan Durna paman Hari Sengkuni kula nonton ngira anak Prabu wonten timbalan wonten dawuh menapa nggih Sabtu hari kepengker kula nampi pinawala wontene nawala mriku kala wau sareng kula Surasa salebeting nawala mboten saged kejawi namung saking anak kula Indrasila Geni inggih mriku atmajanipun Yayi Janaka pun Bambang Wisanggeni dene surasaning nawala cetha kula tampi bilih riklenggan sak mangke Wisanggeni nedya nyuwun ngampil negari Ngastina mboten ketang namung sak siliring bawang sak umuring jagung sak uruping damar Wisanggeni kepengin dados nalindra wonten negari Ngastina monggo wonten salebeting nawala menika cetha kaserat menawi kang putra Ngastina maring ngangkat ngampil negari-negari menika dhateng pun Wisanggeni lare menika kula wau ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan menawi mboten maringaken ngambil wontenen madyaning nawala sampun kacetha kula Surasa bilih negari menika badhe karebat sarana srana menapa kemawon nggih mudi madyan Wisanggeni menika lare wingi sonten nanging sedaya sampun sami pirsa bilih Wisanggeni menika lare nugal kewarisan dasari winongwong dening dewa pinayungan dening para widodari kathah ing sami nyebat bilih Wisanggeni menika wujudipun wiji sejati tekesipun gesangipun Wisanggeni menika dados kelangananipun Sang Hyang Asih Prana ya Sang Hyang Bathara Wenang mila mboten nama aneh menawi Wisanggeni menika gadhah kasekten linangkung dhateng sak pepadhanipun sekti kalintang jayaning merak bilih tanding boboting yudha upami kula menika mangke ngekai dhateng negari Ngastina menapa mboten ateges kula lan sak Kurawa menika mangke badhe sorah pati lan lari kenami Wisanggeni menika pawan lelampan menika mugi paman Hari Sengkuni Bapa Durna tuwin kakang Prabu Karinawangga keparenga paring kalidamer dhateng ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana kedah kados pun dianggen kula badhe paring wangsulan dhateng Wisanggeni menika mangke paman Hari Sengkuni nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula wonten ing Madyapada prapting delahan mboten nyana babar pisan bilih mekaten lampahan ingkang sinandhang dening paduka anak Prabu Ngastina ngemuti menapa ing sampun paduka ngendikaken menika nyata leres lan mboten wonten lepatipun nadyan Wisanggeni menika lari wingi sonten nanging bebasan Wisanggeni menika lari ingkang tinatah mendhat jinara menter tinumbak bengkung sinuduk putung kagaduhan kasekten linangkung turta gesangipun winongwong dening dewa menawi ngantos Wisanggeni menika mangke nyuwun dhateng negari Ngastina monggo maduka anak Prabu Awel tuwin boten maringaken negari Ngastina menika dhateng pun Wisanggeni kuwatos sing manah kula menawi Wisanggeni menika anggep cak perang negari Ngastina menapa boten ateges negari menika mangke badhe bedah krana tingkah lampahipun lare inggih menika ing namipun Wisanggeni menika nggir paman kula sedherek kasinggihan lajeng menawi pamanggihipun paman Hari Sengkuni menapa ingkang kedah kula tindakaken kula nuwun sewu kula piyambak mboten saged atur waluyan dhateng paduka anak Prabu krana jerih wisesaning nalindra Ngastina menawi ngantos lepat anggen kula munjuk atur mangke malah kula kalepatan tumraping paduka anak Prabu mila ingkang saking menika babakan perkawis menika gumantung dhateng paduka anak Prabu Ngastina panjenengan ingkang kagungan purba wasisa tumraping negari kula borongaken dhateng jengandika paman Hari Sengkuni wonten timbalaning ngadhawuh paman menika minangka dados pepatih negari Ngastina kedahipun saged atur waluyan dhateng ingkang putra Ngastina kula nuwun sewu pinisepuh negari Ngastina menika mboten namung ingkang abdi ing kepatihan piyambak nanging klebet kakang Penembahan Durna anak Prabu Karna ing Awangga menika ugi wujudipun agul-agul tumraping Praja Ngastina mbok menawi kakang Penembahan Durna saged mangertosi keringkianipun Wisanggeni jer panjenenganipun menika pandhita ingkang sampun buntas kawruhipun pandhita ingkang sampun bontos ngelmunipun
kula kinten Kakang Penemban Dra saged mangertosi wonten pundi kringkanipun inggih menika wayah kula pun wisanggeni menawi saged pinanggih kringkianipun tan mandi sak mangke sagedipun cepeng wisanggeni tumunten dipun emutaken sampun ngantos ngerebat negaring Stina nggih anak Prabu Bapa Durna wonten dawuh nggih menggah wagipun Bapa Durna kados pundi kandap leguduk suaru gimbal semerante awalah awalah lha nuwun sewu menapa sampun dipun temtokaken lan dipun semadosaken dhateng wayah kula pun wisanggeni dinten menapa wisanggeni anggenipun badhe sowan wonten negari Ngastina tumunten nanjaken babagan negari menika dhateng paduka anak Prabu Ngastina Sabtu hari kepengker nawala kula tampi wonten salebet-betin nawala wisanggeni matur bilih Sabtu dinten piyambakipun badhe sowan dhateng negari Ngastina lan kedah pikantuk katerangan saking Kangjeng Putri Ngastina Puntiritana tekesipun dinten menika dinten ingkang kajanjekaken dening paduka anak Prabu Ngastina menapa dene suraosa ning nawala saking Bapa Putu kula wisanggeni wisanggeni badhe sowan wonten negari Ngastina inggih Bapa Penembatuna kandhak blekuduk selalu gembol sumaranti sumaranti Kakang Durna pripun Dik Pati sampeyan niku dinteni pengendikanipun ora ming gondhak-gondhak pripun carane wisanggeni iso murungake nggone jabel negara Ngastina merga sampeyan ngerti dhewe wisanggeni menika satriya pengpengan satriya sekti kalintang jayaning perang bebasan pilih tanding boboting yudha nek wisanggeni nganti ngamuk teng negara Ngastina arpa Kurawa niku 100 cacahe ning iso digulung karo wisanggeni amung telung kedheping netra wektune mula niki dudu babakan sing entheng niki perkara sing abot aja digawe sembrono aja digawe ngrejeje nek miturut Kakang Penemban Durna supaya Ngastina slamet pripun carane? Ngaten Dik Pate. Supaya Kurawa ora tekaning parati mergo saka wisanggeni. Luwih-luwih prajurit cilik-cilik ora padha dadi korban mergo saka pengamuke wisanggeni. Bener anak Prabu Duryudana dangu kelawan aku, piye carane supaya negara Ngastina kuwi tetep ayem tentrem? Kurawa ya slamet, wisanggeni ya slamet. Nah, kuwi sing dikersakake dening anak Prabu Ngastina, carane piye Kakang? Carane Ngastina diwenehke wisanggeni. Wisih to. Iki nek tanganku ngene iki iso nyikut weteng. Kowe iki pendhita kok nek omong kok sak penake dhewe. Nuwun sewu nggih, menapa to sababipun kula matur ing kados mekaten? Dinyatanipun kula piyambak bingung, kula piyambak kodeng manah kula. Midhangetaken sabdanipun anak Prakambu Tirutun ing kados mekaten menika. Gondhok blekucuk gondhok meneh. Sualo gembol sumarante sumarante. Lha nuwun sewu nggih. Leres mengendika paduka wisanggeni menika wujudipun wiji sejati. Kula nuwun sewu, jer lairipun wisanggeni kemawon boten limrah. Lare ingkang lair mau saking guwa garbane ingkang ibu. Inggih. Nalika semanten miturut cariyos ingkang sampun kula tampi. Nalika Dewi Dresanala widodari kayiwangan menika nggerbini, tuwin kapula Sara dening Bathari Durga. Anggenipun badhipun dhawuhaken ngapun dewa srani mekasan saya sru anggenipun dhawuhaken dedukanipun Bathari Durga datang pun Dewi Dresanala ngantos kuwataken jabang bayi Dresanala dipun pondhong dipun srani tumunten jabang bayi dipun siksa dening Bathari Durga ewadene jabang bayi menika kala wau mboten pecah mboten sirna nanging malah saya ngrembaka gembong penggaling Bathari Durga tumuli dipun boyong wonten ing kawah candra dimuka lare ingkang tasih jabang menika kala wau dicemplungaken wonten ing kawah candra dimuka elok ing jagat gayaning para Jawata bayi sing diplungke kawah candra dimuka menika kala wau mboten mati ning malah saya ngrembaka inggih lare menika tumuli dipun paringi tetenger Bambang Wisa geni ya Bambang Wisanggeni isih bayi wis diobong ning kawah candra dimuka ora mempan lho cepi menapa Kurawa badhe saged nandhingi ridanipun Wisanggeni ing kedigdayanipun kliwat saking ukuranipun sak pepadanipun lha nuwun sewu nggih kula menika nadyan tata pujangganing negari Ngastina kula menika dipun anggep pendhitaning para Kurawa kula menika gurune wong perang nek ditanding karo Wisanggeni kula kinten boten ngantos setunggal ronde kok iso tekan ronde bareng Durna milenial nggih kula mesti kawon kula mesti kawon awit Wisanggeni menika tansah winomong dening dewanipun sampun sami kula atri menggalih menawi paduka Anak Prabu badhe ngekai negari Ngastina menika saking tanganipun Wisanggeni kula nuwun sewu ingkang dipun ajengaken wonten pabaratan sinten ingkang kedadipun pun dapuk dados senopati sinten kula nuwun pirsa Anak Prabu Karna ing Awangga kula nuwun sewu lho Dipati arepa piyayine ana ning kula ora ngias kula ora ngilani Anak Prabu Karna ing Awangga menika ugi nuwun sewu menawi dipun tandhingaken wonten Wisanggeni menika ya penggalipun tida-tida nek mboten percaya mang takoni dhewe
Mereka wis sanggen mriku ya ampun tenan. Sampeyan kula wedi. Jujur mawon mboten ana kula reka-reka ora bakal tak ulali. Kula niku nek omong apa anane? Sampeyan penditaning perang-perang kok wedi. Lho, nyatane wedi kok. Sampeyan duwe aji pirang-pirang mungsuh wis sanggeni kok ora wani. Aji-aji kaya ngapa sing kula lotokne mung sanggeni didamu ilang kabeh. Nggih niku estu kula mboten kok. Mergo menapa Dek Mate? Sing jeneng anak-anak Pandhawa lancur, Pandhawa menika pirang-pirang anake Janaka niku nganti ora iso diitung pira cacahe. Angger ana bocah anake Janaka. Angger ana bocah anake Janaka. Menika pinten cacahe? Ora ana sing iso diitung nganggo wilangane driji. Anake Werkudara pira cacahe? Anake niku lho anake Sedewa. Ya padha anak-anak kabeh. Ning lancur Pandhawa menika nuwun sewu, sing ngampuh dhewe ya mung wisanggeni karo Antasena. Wong loro niku mbebayani. Saya saniki wis anggenipun lulus sarjana muda. Antasena lulus kelapa muda. Lho niku. Sarjana muda kok karo kelapa muda. Niku lho. Niku saya pinter bocahe gleleng, pancen bocahe ora ngerti tata krama, bocahe ora ngerti unggah-ungguh, pancen diarani wong dugal kewarisan. Niku mung wis anggenipun karo Antasena. Ning pintere ngungkuli karo sapa padane. Lho ngenten niku lho. Kula le seneng kalih putu-putu kula niku. Kaya ngaten niku Jepati. Kula le bangga kalih putu-putu kula, anak-anak Pandhawa niku kaya ngeten niku. Arep apa pisanggene menika wong ndao, wong glece, wong sak penake dhewe. Ning pintere ngukuli sampe padane, ngoten lho wis gleleng gaya goblok kae ora ana untutane babar blas. Gleleng gaya goblok rupane elek. Wah. Sing arep dindelke apa coba? Kaya pisang geni lho. Pisang geni menika gleleng lho, ora ngerti tata krama, nakal bocahe. Nakane sembada. Pisang geni menika nuwun sewu, anake Janaka. Janaka niku sapa? Janaka murid kula. Ateges kula menika melu kelepetan, melu arum Mas Mani. Wong sampeyan ya ora mulang pisang geni kok. Iso kaya ngono. Pancen Janaka menika mijakaken wiji-wiji sejati ingkang saged dipun delaken. Antasena luwe-luwe. Bocah niku ya dugal kewarisan lah. Ingkang kula kuwatosaken Dek Mate. Nggih. Nek nganti wisanggeni menika lho. Menika mangke mboten namung ijen, nanging nganti dateng kadangipun nggih menika kadangipun ngrandu Gombala Antasena. Wis saya kujur, saya kujur. Siji wisanggeni loro Antasena niku wis dadi siji, wis sapa sing arep wani. Wong loro niku munggah kayangan ngorak-arik kayangane dewane do mlayu kabeh kok. Aja kok meng menungsa-menungsa. Kaya kula karo sampeyan kaya kasata Kurawa. Coba to, Kurawa niku sing ajeng mandelke napa? Musuh wis anggeni apa? Mutar kabeh kula kandhani. Pun kula kandhani. Antasena niku arep bayi wingi sore kekuatane ngedapi-dapi. Nek iso malah ngungkuli karo kekuatane bapakne. Pun. Antasena niku kekuatane bapakne iso bedol gunung. Antasena ya iso bedol gunung. Kurawa niku lan wong sewu Durma Gati iki bedol telohe dadak duyui. Kita ayo metek kekal. Neng blas rawono kekuatan neng blas. Kita ayo metek kekal neng ngempok ayo sebut. Ngaten geng. Lo lo ini ku nyata nih kok. Lo mboten gawe gawe. Ini ku nyata nih. Terus inta yang ngatur jadi tidur. Sosono apa gede juwer. Neng karo Petro kalah. Ayo kita. Nge. Sinta nih. Kartomarmo. Panjang Kartomarmo ini udah maju nomor dewe. Nomor dewe nomor siji dewe. Ora sah kesusu. Jame wis mepet. Ha nggih. Kartomarmo niku ketok nek perang nomor 1 lho. Ora ana sing ndisiki Kartomarmo. Temu-temu wis sapa ta? Sapa wis dalange sapa? Lemayang nek diopahe pira wis. Nomor 1 mesti Kartomarmo gleleng capeng. Riku mawur. Lho ngoten niku. Nek sak ora-orane bareng ping rong gebukan modar. Niku wis biasane ngonten iku Kurawa niku wis napa nggih mboten iso digawe beda. Panjen lakune Kurawa panjen kaya ngoten niku. Kulo tak takon karo sampean. Mang takon. Kurawa kok dadi goblok-goblok. Kurawa kok dadi ora digdaya niku tak kulo tak takon. Kurawa muridé sapa? Lho, Kurawa niku murid kula. Lah saniki kulo tak takon karo sampean. Sampean gurune kok muridé ora iso pinter kok. Sampean ora iso budidaya minterke Kurawa. Nun sewu lho, Dik Mate. Nun sewu lho. Aja kok nyalake karo guru. Wong nyacat wong iki gawean sing paling penak. Ngoten. Wong nyacat karo wong ki gawean sing paling penak. Sampeyan nyacat kula niku ora kurang nganggo dasar apa-apa terus nang cacat wonten mawon kepenak mawon kula nyacat sampeyan yo kaya ngono ora sanggo dasar apa-apa sampeyan kok cacat kok kepenak wae. Nggih. Ning kudu nganggo petung Dik Mate aja nganggo sak kepenake dhewe. Ngoten lho.
Saniki kula takon karo sampean, Pandhawa niku murid sapa? Pandhawa murid sampean. Pandhawa pinter apa goblok? Pandhawa pinter-pinter. Tikdaya mboten? Pandhawa do tikdaya. Niku saka kula. Anane kula Pandhawa iso tikdaya niku mergo kula kae ngelmu, niku ya ditampa kanthi titwajo, ditampa kanthi tememen. Mergo ngelmu niku wangsa ning kawruh sing diparingke guru karo murite, ngaten lho. Ming gumantung murite lek nampa piye? Arep apa gurune tikdaya kaya ngapa? Nek murite lek nampa ngelmu kuwi kanthi sembrono, ora tuwajo. Mengko ya ora mirengake dawuh bapak guru, ora bakal ana tumanjane. Mergo ana tetembungan. Ngelmu kuwi kelakone kanthi laku lekas lawan kas tegese kas nyatu nyatusani setya bodya pangresik durhantara. Wonten ing pasinaon pundi mawon menika, bab perkara murite kuwi pinter apa ora aja nyalahke karo gurune, aja nyalahke karo dosene. Nek nyalahno karo murite sing ora tuwajo gene nampa karo ngelmu saka guru, sing ora tememen gone nampa kawruh saka guru, ngoten lho. Kurawa niku kula wulang ya ora tau iso padha gatekke blas. Nyatet wae ora. Gawa buku dilempet disak ning. Samburi, ku nek wis nggo ngitung. Kurawa niku anggrek ngitung bon. Wingi madang semene, kurang semene. Wesele kurang. Ayo wis. Wesel. Kurawa kitung nang estire kok dadak entuk wesel. Saka gak jauh ya. Oh. Saking sinuwun Prabu Dasarata. Oh, nggih, nggih. Lah niku. Nek nek Pandhawa niku kula wulang ya do temaju tenan. Pandhawa iki ngelmu sing kudu tok. Tampa iki kanggo uripmu besok. Kowe teko ana ing pertapan Soka 5, pasinaon Soka 5. Jam 7 tip. Mengko aku iki bakal mulang dhewe kalawan kowe. Pandhawa 5 punta dewa Werkudara Janaka Nuklasdewa. Jam 6:30 wis do sedheku mari kelu. Ora ana sing padha rame, meneng wae. Mripate nyumu ngematke karo pengendikane guru, kupinge nggo ngrungokke, atine nggo ngenam-enam, pikirane dienggo ngolah karo ngelmune guru sing diparingake. Mula ya pinter-pinter. Iki sinaunen saben dinen. Sinaunen saben dina. Sarta lakonana jroning uripmu ana ing alam padang, ya dilakoni tenan, ya dilakoni tenan. Oh, ya sampean niku nuwun sewu lho, ponakan-ponakan sampean Kurawa niku mang titipke kula supaya sinau ngelmu kula ning sampean blas ora niliki, dumeh sampean iso mbayar larang, dumeh sampean iso mbayar apa-apa, terus ora niliki karo anak sampean ponakan-ponakan sampean sing mang titipke kula. Anane sampean ngertine pinter, pinter dengkle atos ki kaya. Sa diteliki. Lho, ponak aku ki le sinau kepiye? Kanane kepiye? Ngeten mriki kok kudu sok ditiliki, aja dumeh sampean iki iso mbayar, aja dumeh sampean iku dadi wong sugih. Iso ngragati karo anak, anak dijarke wae, diujo bondo donya. Ha, dungsang-dungsang anak sampean. Kok malah kula diseneni to? Sampean kaya lho. Apa wis diluputke Begawan Durna apa wis diluputke Begawan Durna apa Durna ki anggape pendhita elek napa piye? Durna iki rumangsa kula niku pendhita apik Depate. Ya mung sing do ngarani kuwi pancen pendhita elek. Nih ya sampean kala mangsa niku ya sok elek. Lho, ngono iki gumantung bayarane. Oh. Angger di nyang-nyang-nyang-nyang kae ya. Aku elek. Oh. Nek terus langsung diyoi. Oke, semanten. Oke, ngono ya. Ape de, Pak? Oh. Dadi gumantung kok. Gumantung prabe ya. Kaya ngono pendhita kok merak kecancang. Lho, tegese napa niku? Merak kecancang niku merak niku gelem megagarke buntute disawang katon apik nek dipakani, nek ora dipakani ora gelem ngegarke buntute. Niku tegese pendhita menehi kawruh ngenehi ngelmu ning ditung karo bondo probya sing dipareng karo pendhita wau. Lho, ngene sapa ora elek kuwi? Kaya ngene kok merak. Hm? Neleki sampeyan iku napa pripun? Ya aja ngono, Kak ya. Sampeyan iku kula arani kaya ngoten kok ora trima. Wong kula ora tau-tau napa-apa saka Kurawa ora tau napa-apa saka panjenengan. Kula nindakake guru niku kudu iso diguguran ditiru. Ora kena mban cindhe mas kelihatan karo siswane. Siswa kabeh tak gawe padha. Kurawa ya tak gawe padha, Pandhawa ya tak gawe padha. Mong gumanting penampa ngelmune saka guru marang siswa mau lahir batin apa ora? Ditindakake apa ora? Nek ora ditindakake ya muspro tanpa guna. Nadan ngelmu mau dhuwure sondo langit, ning nek lene apa ora? Lahir batin sarta ora ditindakake muspro tanpa guna ndundhane. Ning tumrap kula kabeh niku salah sampeyan. Lho kok salah kula? Pun sampeyan ngakoni lho mboten. Kula mboten ngakoni. Niki perkara wisanggeni. Kula wis matur. Wisanggeni tekan kene diwane negara wis rampung perkarane. Tur jasane wisanggeni ya mung ngilih. Wong nyilih iki bakale dibalekke. Apa elek yen wisanggeni ngilih negara kok ora diwenehke. Mongko negara Ngastina kuwi darpake para Pandhawa. Biyene mergo anak Prabu Duryudana kuwi dadi ratu wakil. Lah kok malah sampeyan mlumputke anak Prabu Duryudana. Nalindra Ngastina menika ya anak Prabu Duryudana.
sapa sing ora percaya tegese ora percaya marang kalane indrane anak Prabu Ngastina. Kula ora kok ora percaya. Ning perkara niku kudu dirembuk sapi-api mergi. Sampun. Sampun. Kula mboten kepengin wonten mriki para sepuh samir kejekan. Dya dininya rebut bener kula mboten kepengin. Sing kula rembuk wis anggeni mangke kula kedah atur wangsulan menapa dateng lare menika. Merawi ngantos sak mangke kula mboten maringaken negari Ngastina. Merawi ngantos wonten pengamukipun wis anggeni kula ingkang sagah dipun dokok ngarep kinarya Senopati badhe kula taker kados pinten kedadeyanipun wis anggeni yai. Sikro-sikro yen remono kanca sikro ngrakit nawang sesongko nalindra bekmarwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrempak ing wadya ngong purna kura reka kiri kiri pronang guna magawya gelari rawang wang ngong ngong pidemat yang pasewakan negara Ngastina nalika semanten dupi nalindring awangga sang adipati Basukarna sumambung ngrembak munjul durung sanipun nata ing Ngastina dadya tintrem madaning pasewakan datan mubah datan musik sak kataing para nalika ing samyang gantung sepo nadya nata Ngastina nalika semanten katingal dinar pasuryane wit mijanget sabdanipun ingkang raraka nggih nalindring awangga sang adipati Basukarna parandine datan saged nyingitaken kadenging galih satemah ngelenggahi kanyut pinangka wardu kanyut jarawan gantin wadu jarawan aco doh kena hudurung abang hudurung manding dasaring bertolo kasaru geger njobo yak ngerso tangkaping muriko sebal pun amu opo tokang dari darunani kora numacan roko rake gajah medoso soko pandilan kejawi namung soani pun satu yang drep silo geni sumapun satu yang ngerandu gumbolo hingga mantun mancat pun dari timbing gada tuloyong yak kang samyo sume mangrung bareng koro kawloi koncop yak yak no dayom ike jaluk dalan jaluk dalan jaluk dalan Sinongwati Sinongwati jagat kinari among Mbak Lumembak ombak ing samudra ae ana ae ana bali lumut tambra kangdeng Awito dedenceng dencengan Om Jagat masih saning umpun doro Paman wonten dawuh nggih Nurut asih rantamaning manah kula menika sowanipun wisanggeni sareng kalian anak kula pun Antasena Paman Pati Kloso Jenar. Iya, iya, iya. Lah monggo Kloso Bantal digulungi mawon. Kersanipun kisah saking negari Ngastina tinimbang mangke nampi pengamukipun Wisanggeni kalian Antasena. Menawi namung Wisanggeni piyambak kemawon mboten patoso kuwatir. Lha nuwun sewu lah kok nggawa algojo. Wayah kula pun Antasena. Paman katurah lenggas ngeco kula batin tangguh lan menepi sangken geni kula semanggaken nggir anak hanum hanindito bocah mursid iso mikul dur mendem jeru karo wong tuwa bisa geni Podhorarjo saprapta mungkir atmajaku bocah bagus pengestuning siwa Duryudana samet tekaku wa aku ngatur ke sembahku katur ngersaning siwa Ngastina yo pak tumpuh pengestuning wong atua mong Ngastina tanpa nono ndak gegem dadi ake cijimak anak lanang Antasena Podhorarjo saprapta mu
pangestune Pakdhe slamet Pakdhe. Aku ngatur ke sesembah bekti ku katur ya Pakdhe. Mbak Tompo nggir pangestune wong tuwa tanpa nono. Ndak gegem dadiake jimat. Katuran Karaharjan rawuhipun wayah Mas. Simbah Patih ploso jener slamet teng aku ngaturke bekti katur ya Mbah. Kula tampi dawuh sami-sami. Nggir wayah kula anggere Antasena katuran Karaharjan. Slamet Mbah. Aku ngaturke bekti ya Mbah. Inggih. Kok le cepet le omong. Mak Ratap Patihku. Dipun sekecaken lenggahipun wis ora kurang kepenak Simbah Patih ploso jener. Ah, putuku Ger. Putuku wong gagah, putuku wong jlonet. Putuku wong manis. Pisang geni padha kali raso saprap tamu Ger, putuku, putuku anake Janaka. Pisang geni. Simbah Soko 5 iki, Mbah Kakung. Slamet tek aku, Mbah. Aku ngaturke bekti katur ya, Mbah. Oh iya, tak tampa, tak tampa. Pangestune Simbah Tampanana ya, Li. Ndak gegem dadiake jimat. Putuku Antasena padha raja saprap tamu. Pangestune Mbah Kakung. Slamet tek aku, Mbah. Aku ngaturke bekti katur ya, Mbah. Tak tampa, tak tampa. Bektiku katur Mbah Putri. Heh. Bektiku ya katur karo Mbah Putri. Ngomongno dhewe wae. Aku ora ngerti bahasane Mbah Putri. Oh iya. Neng omah iki ora nderekke tindake Mbah Kakung. Ora Antasena wis ora wis neng omah wae. Monggo adat saben iki nek ana acara gedhe, kuwi biasane sing rawuh Kakung Putri. Mbah Putri ora tau tok jak. Wis ora goleke alondro angel banget. Ngententekke spray. Ora tau dijak. Ora wis aja ngrembug sing werna-werna Antasena kowe iki. Kowe iki senengane ketoke njunjung derajatku ning jane ngembleki watu sak kayange. Ya ora wong aku nakoke Mbah Putri kok. Prayogane nggonmu lungguh ya Antasena. Ya, wis ora kepenak. Mbah Kakung nggonku ngadeg persaning Pakdhe Duryudana. Wis anggene padha harjo. Si wong ngawangga slamet tek aku ngaturke bekti ku katur ya wa. Ya tak tampa. Antasena padha harjo, Pakdhe Karna. Slamet tek aku Pakdhe, aku ngaturke bekti ku katur ya Pakdhe. Ya ya, Antasena tak tampa padha prayogane. Kaya wis ora kurang kepenak. Si wong awangga Pakdhe Karna kaya wis prayoga sowanku ning ngersaning Pakdhe Duryudana. Bisa ngene. Ana apa wa? Ana wigati apa dene sira sowan ana negara Ngastina. Lah kok semune si wong Ngastina kok dadak tambuh. Mongko aku tak nyuwun mriksa apa si wong Ngastina wis nampa nawala saka aku. Iya, wis tak tampa. Wis mbok surasa isine ning nawala. Wis ndak surasa isine ning nawala. Mesthi wae ngerti apa to karepe Wisanggeni dene sowan ana negara Ngastina. Iya, aku ngerti. Ya apa karmu nek nyuwun ngambil negara Ngastina. Nah, tek aku iki men nyuwun dawuh saka Siwa Ngastina, mbok paringake apa ora? Nek mbok paringake aku mung nyes dilo wae ora ketang sak uruping damar sak umuring jagung, sak siring bawang aku pengen dadi ratu mergo dulur-dulurku anak-anak Pandhawa iki kabeh wis tau ngrasake dadi ratu. Lah kok aku durung? Mula aku pengen dadi ratu ning negara Ngastina. Mengko yen wis kelakon sedelo wae nggonku dadi ratu, negara tak kondurke marang Siwa Ngastina. Gusik, sadurunge aku paring dawuh karo sira Wisanggeni, aku tak takon karo anakku lanang. Takon perkara apa? Akeh negara liyane negara Ngastina. Teko kuwi kepengin dadi ratu ning negara Ngastina. Bener Wisanggeni, akeh negara sing saiki suwung. Kraton Agung Sejagat iki wis ora ana nalendrane. Apa kowe kepengin dadi ratu karo Kraton Agung Sejagat? Heeh. Mengko seragame tak sewak-wake. Mengko gek kirap. Tong dredeg-dredeg ngono kae. Amang. Mengko yen kowe butuh ratu Prameswari tak goleke. Iki ana negara ingkang suwung. Ya mengko kudu isih mbangun meneh. Mergo isih ditempleki garis line polis. Nggih lah si Mbah Kakung saiki pancen. Maju tenan, maju. Aku sok maju kok. Iya. Ora aku nek ora dadi ratune Ngastina ora seneng kok, Mbah. Dasarmu opo kok pengen dadi ratune Ngastina? Ngene. Dasarku aku pengen nglindir kepabone ya kuwi tinggalane utawa negarane wong tuaku. Negarane wong tuamu. Dasarmu kepiye? Po, ora sambat tak mbok selaki. Negara iki mbiyen kagungane Kanjeng Yang Prabu Pandhu Dewayana. Mau mergo Prabu Pandhu Dewa nalika semana durung tutuk ngene lenggah dampar wis pinulung dening panguwasaning aning dewa kudu kondur marang tepet suci manjing ngene ngampa mancet
nalika semana wong tuaku Pandhawa isih padha timur, isih padha bocah-bocah. Tumule negara dititipake dening wong eyangku ya kuwi Eyang Destarata. Nalika semana Eyang Destarata kuwi nampa welinge Eyang Prabu Pandhu, sesuk nek Pandhawa wis padha dewasa, ngestina balekno marang panguwasaning para Pandhawa. Ning ibaraté kaya dene wong ngemut gula krasa legi, wekasan emoh nglepeh. Negara ora dibalekake marang pepundhenku Pandhawa, malah semene Pandhawa disingkir-singkirake saka negara Ngastina. Pamriyé supaya negara Ngastina kuwi dilintir marang putrane Eyang Destarata, ya kuwi Siwa Duryudana. Lah, kanthi kaya mengkono kabeh jagat iki dadi paseksen, nadyan to Nyakrawati mbau denda dadi ratu ingkang kondang kawenang ana ing jagat raya. Ning Siwa Ngastina kuwi mung minangka dadi ratu wakil. Mung minangka dadi ratu wakil nampa titipaning negara Ngastina. Mula aku njaluk negara iki kudu negaramu, ning negarane wong tuaku Pandhawa. Mula sampeyan nek ngukuhi negara Ngastina, aku sing ora trima, tan trimane Wisanggeni, negara mesti tak rebut kanthi sarana peperangan. Tak aturi jaga jagagang sing jero, beteng sing kandel. Tak aturi mili senopati, senopati Ngastina sapa sing dukdeng? Sapa sing sekti kalintang jayaning perang? Wisanggeni ora bakal kalwedi nawang dadaning senopati negara Ngastina. Pripun paman? Kula pun merem kok niki. Sampeyan iki wong tuwa, krungu-krungu tembung kaya ngono merem. Yelah tratapan tenan. Bocah kok kendele kliwat. Mongko nang kene iki lenggah para priyagung-priyagung para punggawa nayaka lah kok le matur kok layane tekan temen. Senopati kon milili sing digdaya-digdaya. Wis sanggene ora wedi nyawang dadane Senopati Ngastina. Yeng-yeng. Kakang Dirna mau ra sampeyan ngomong to sagu balekke Wisanggeni cangkeme kuwi kaya ngono kuwi senengane ana wong ora ngapa-ngapa kok di sing ngomong kaya ngono sapa sampeyan wau wah sampeyan iku seneng gawe-gawe ora ora ndek Wisanggeni aku ora ngapa-ngapa aku ora ngrembug perkara balekke kowe ora kowe bali yo sakarmu ora yo sakarmu wis gedhe iya aku percaya kok Eyang. Syukur kowe modar ora kowe. Wisanggeni luwih percaya karo aku. Ning mau ngomong ngono ora, Mbak. Ora. Senengane kok gawe-gawe. Wah. Oh, iki tak gojone ya melu-melu. Wis, kuwi wae sing dadi aturku, nek sampeyan maringake ngatur nuwun tanpa pepindhan, ning nek ora ya nyuwun sewu. Idep-idep aku munjung marang pepundhen Pandhawa, idep-idep aku munjung kabagyan karo pepundhenku Pandhawa. Srana aku ngrebutke negara Ngastina. Mengko yen Ngastina iso tak rebut tak pisungsake marang pepundhenku para Pandhawa. Tegese aku iso mikul dhuwur mendhem jero karo pepundhenku para Pandhawa, Siwa Ngastina. Wisanggeni. Loh, iki Siwa Ngawangga. Ya, aku ingkang merpeki karo kowe. Kowe gatine apa wa? Aku mung jatuh saning Siwa Ngastina lah kok Siwa Ngawangga ingkang lenggah ning ngarepku. Wisanggeni cabat bagus. Kowe kuwi isih anakku dhewe. Mongko apa kang dadi pokal gawene anak kuwi? Kudu iso ngreksa marang kawibawaning wong tuwa. Yen to kowe kahanane kaya mengkono tegese kowe ngisin-isinke marang nata ing Ngawangga. Kowe ngisin-isinke marang wakmu Ngawangga ya kuwi Adipati Basukarna. Siwa, aku ngerti. Nadyan mbok kalang-kalang nganggo tembung sing alus, nadyan mbok kalang-kalang nganggo ukara sing mamethana. Nanging sejatine kan Siwa Ngawangga kuwi sago menawa dadi senopati ning negara Ngastina. Ateges perkara iki wis dipasrahke marang Siwa Ngawangga. Tegese Siwa Ngastina pancen dadaki perkara iki nedya. Cukeng satu adreng gondeli negara Ngastina. Wis rasa dadak kakehan gunung sing tanpa guna. Sirmu piye Siwa Ngawangga? Aku mengkare manut. Wisanggeni. Ono paham. Lah kok dadi kaya ngono pambekamu? Apa ora kena dikandani? Aku wong tuamu, aku wis ngerti. Ning iki kudu perkara ning Siwa Ngawangga iki perkara ning Wisanggeni karo Nata Ngastina Prabu Duryudana. Yen ngono sing dadi wakil ning Nata Ngastina, Narpati Basukarna ya wakmu ing Ngawangga. Terus kersane ning Siwa Ngawangga, kowe mau wani nantang senopati sapa sing bakal diajak aku ning pabararatan. Monggo wakmu ing Ngawangga Narpati Basukarna dinuding dening Kyai Prabu Duryudana supaya nrenggalangi kridhamu.
wektu dina iki ndak gawe sayembara yen kowe iso nglangkai batange utawa kuwandane wong atuh amung awangga ngestina kukupen ora mung separo ora mung sakpro pirane nanging wutuh dadi darpe Wisanggeni Kakang Kang Antasena piye Dokter Andes Wisanggeni wis ana sing nantang Kakang Insinyur Antasena kon metu njaba aku sing bakal jajar kekuatane Kakang wong awangga Sar Batosura nyuwun pitutur kamurkanipun anak kula pun Wisanggeni. Nggih, Dik, kula menika kaya wis mati suri kok nggih. Kula dumuk dada kula menika sampun mboten wonten keketeking jejantung. Kula menika ngantos gumun, aku iki urip apa mati. Kula menika nyumurupi Wisanggeni aben swanten kaliyan ingkang tiang sepuhipun piyambak inggih menika pun anak Prabu Karna Antasena kula sawang pasuryanipun anak kula ngrandu gumbala sampun saya abrit ateges sampun murka pun wayah kula Antasena mekasan ngantos dados dardah kados mekaten ning tumrap kula menika sampun satunggiling bab ingkang sak mangke badhe mepalangi kekajenganipun Wisanggeni ya ta Kakang Durna sing aman sapa ora kok sampeyan sajake bengi iki kaya ora cocok karo wong Ngastina to lho mboten ora percaya ora cocok dipate nuwun sewu lho. Anak Prabu Karna ing Awangga menika pancen penggalipun kados mengaten menika. Sok-sok piyambakipun menika mboten ngukur dhateng kekuatanipun piyambak. Gegaranipun namung wantun. Dasaripun namung wani ning ora ngukur karo kekuatane dhewe. Wong sing ora ngukur karo kekuatane dhewe, mongkongkol terus ming waton nganggo dasar wani menika kula nuwun sewu menika mangke badhe mandeg margi, badhe mangkat dalan. Ning ngoten sampeyan ora percaya karo kadidhaning anak Prabu Karna ing Awangga. Pitados, pitados. Nen pun sabu, kegiatanipun anak Prabu Karna ing Awangga menika tasih sak ngandhapipun kegiatanipun Wisanggeni. Lho kok ngoten? Lho kula ngertos kok. Kula ngertos dipate. Mboten sak karo Wisanggeni, karo Antasena kemawon anak Prabu Karna ing Awangga menika mangke badhe kecipuan. Ngoten nggih. Nggih. Kaya-kaya kok petungan kula sampeyan iku seneng nek Ngastina iso direbut Wisanggeni menika sampeyan kok kaya seneng. Mboten seneng kok semune kaya ngewangi Wisanggeni. Mboten ngewangi Wisanggeni kula menika namung matur menapa wontenipun kanthi dasar kasunyatan mboten dipun damel-damel. Pun dasare Wisanggeni menika ya digdaya tenan, ya ampuh tenan, ya sekti tenan. Sampun mangke. Kula aturi ngetapaken para wadya bala sata Kurawa. Kula tak nonton jogete murid-murid kula Kurawa nggone nanding lidane Wisanggeni. Terus sampeyan mboten ngewangi negara Ngastina. Mboten bilani negara Ngastina. Nek Kurawa wis padha kalah, kula tak mbudi daya ngalahke Wisanggeni. Lah rak ngaten. Tegese sampeyan niku urip ten negara Ngastina ngrungkepi karo negara Ngastina. Lho, mestinipun ngaten. Lah nggih, Bodono. Wonten dawuh, Ken. Kula borongaken Wisanggeni lan Antasena. Samangke kados pundi sraranipun supados mundur saking negari Ngastina. Oh nggih, ngestaken dawuh. Paman Loso Jenar, wonten timbalan kados sampun paripurna pasewakan kula aturi mbibaraken sanggaring pura-pura wadyabala. Ingkang sampeyan gantung sepo jeneng Marirunadya kundur kedhaton. Kawula ana ngestaken dawuh. Yun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Paman Harya Sengkuni. Purna gatining paranggilan. Sanutasa kundur kedhaton jlok saking damparaken cara kinampit gambaran gading kadhiraken sanggaring perombahan cedhi. Manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sampe ngambil pacaraning keprabon. Kawis tinggal saking mandra tindak Nyosri Naranata. Lamun katinon saking mandra kaya tansah katon ubayaning marga.
Kasan ya kau wisanggeni moyo wisanggeni moyo Wisnu Pratendo om wisanggeni moyo Wisnu Pratendo om Kakang Antasena ini wis kelakon iki ora iso dijaluk kanthi becik sarta ora dis keparengake nyuwun ngampil negara Ngastina. Gajege Siwa Ngastina sajake cukeng maringake ngampil negara marang Wisanggeni. Jumbuh kawan kuwi tak aturake marang Kakang Antasena, nek ora iso tak jaluk kanthi apik ya kudu tak rebut sarana peperangan. Nek aku iki gelem-gelem bae ngewangi karo kowe. Ning nek ana apa-apane kowe tanggung jawab, aku sing tanggung jawab. Ana dukane Punden Pandhawa kowe tanggung jawab, mengko aku sing tanggung jawab. Ana dukane Dewa kuwi ya tanggung jawab. Kusik to, kok ngembet karo Dewa? Ni, apa? Nek sak ngertiku lho. Baline Ngastina kuwi ana jangkane dhewe. Baline Ngastina kuwi ana lelakone dhewe. Ya kuwi kudu nganggo perang gedhe winastan Brata Yudha Jaya Binangun. Yen perang gedhe kuwi kelakon bakal pira kae wong kang ora ngerti kentang kuwi lelakon padha tekaning mati dadi korban ning peperangan. Coba pikiran. Gonku jaluk negara Ngastina kaya mengkene mau meng nambak bakal tibaning ning korbaning kang akeh. Para prajurit sing ora ngerti perkarane, para kawula sing ora ngerti keperkarane bakal kasemya ing aradan. Apa kaya ngono kuwi? Aku ora nyelametke nyawa pirang-pirang kang bakal tiba ning Bratayuda. Oh ngono ya. Kanthi pawadan kuwi kowe jaluk negara Ngastina. Wis to, rasake kan gunung tanpa guna. Kurawa wis dampyak-dampyak goleki karo aku kae singkirno, Kang. Pengestumu. Ya, ati-ati kok Kakang Antasena. Ya, Ni. Oh,
ora pangling iki Pak Disurtayu. Yo yo dasar para nyoto. Menapa iki karo Antasena wigatine diutus dening Kanjeng Sri Prabu Duryudana kinen ngundurake wisanggeni. Yen bocah mau ora gelem bali marang Dursila geni, bakal tak krincung tangane, bakal tak bondo, tangane tak krincung sikile tak leboke bangun jalan. Wani bakal gawe rusak negara Ngastina. Dik, wisanggeni adiku. Tutur dasare aku wis saguh mbelani karo adiku lanang. Mula sapa sing arep gawe kapitunane adiku Wisanggeni, mung suwe dudu adiku lanang ning Antasena. Lho, arep apa? Yen ngono kuwi ngewangi harus Wisanggeni. Kowe bakal kelumputan tumrap negara Ngastina, rasah kowe kan gunung tanpa guna. Siwa Ngastina ora maringake negara Ngastina marang Wisanggeni, dadi nalindrone negara Ngastina. Ayo, aja mung mboko siji kroyoken legane atiku. Gene marganing patimu, maju wa Pakde Surtayu. Antasena Suwatama lho jangkar karo aku jangkar ya jotosan ora ya teman lho ayo areng apa ora mundur kene marganing matimu mati dening Suwatama jajalan rasaku kan bebangal Suwatama mati hei. Antasena, kowe anakku lanang gel cah bagus, kowe anake adikku Wilkudala. Aja nganti pakde-pakdemu iki mentolo kalu kowe nek nganti kowe cilik lolo gedene tekaning pati, sapa sing bakal kapitunan? Mula kowe tak elekke aja nganti kowe mbacut nglawan Pala Cata Kulawa. Kene kali ngen Cata Kulawa maju bareng. Wah!
kula wis matur wong salwangsul. Wiwit sampeyan netapke para soto Kurawa lan paring dawuh supaya ngrangket Antasena, ati kula wis ora penak. Kurawa kok ngrangket Antasena niku ngibarate kaya cecak nguntal tagak cebol gayuh wulan wuta ngitung lintang. Tangeh kelakone cepak urunge. Saniki mang sawang Kurawa bubar mawut, ora iso dikukup. Salang tunjang rebut dujung kalah karo Antasena. Kula semanggaken. Man, saene mlajar mawon. Tinimbang kathah dumawaing kurban menika mangke malah kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Kula mboten saged ngungkuli kridhatane bocah wingi sore. Nadyan menika bayi ning nyatane kekuatane ngidapi-dapi. Kula semanggaken. Men, man. Ana man. Kula tak matul kalau sampeyan nggih, Man. Kula lha wis bola-bali omong kalau sampeyan. Wiwit sampeyan paling dawuh kali kula, Kulawa Antasena dipateni. Niku sing terbelsik. Aduh. Teng pikiran kula niku mung kata-kata satu kata. Apa? Mustahil. Kulawa kok iso menang kalau Antasena niku tenan kula tak takon lakone napa coba. Ora bakal menang. Sultayu dihajajal, swatama anak begawan Durna, ngakune anak pendhita ampuh, nyatane mung sak gedhakan modal. Kulawa, kula niki lho Man, dulung ngantem, dulung nantang, lagi omong wis didupak cangkem kula. Kula cuma nggaken. Oh, nek sampeyan aja nglacake jotosane Antasena mbok jajal maju dhewe mriko. Kula mung dawuh. Antasena kok dicekel niku lakon napa? Ora bakal Antasena kecekel. Aneh-aneh wae sampeyan iki. Mbok golek mungsuh buta napa-napa men kula niku sekali-kali menang. Kula ora tau kok iso menang, kalah terus. Kaya ngono kok anggere bali mbukan metu gleleng. Budalan. Kapian cocoalanipun lelo mbak ing samudra lep. Anggere joget tok tundang, judan-judeng ketemu mungsuh modal kabeh. Wis ora ana sing kula babal blas. Sing didolke napa kula tak takon. Aku iki lho. Rumangsaku kok bendina kok wing dunek-unekke Kurawa. Sapa sing arep maju mungsuh Antasena? Sapa kae kok midak kucing? Mak cret. Citraksi kukukulan. Arep maju apa? Mungsuhe to. Antasena. Nek pancen kowe wani Antasena patenana. Lho. Kok gelis? Rampung apa? Waduh. Rampung. Pun. Antasena mati. Lho, dek kapan? Lho ora kok dek kapan iki? Antasena mati urung. Lha aku ora ngerti kabare kok. Lah mati apa urung? Ora aku iki mau mrono krungumu apa? Cicak si ana sego entekno. Sak talenan isine 5 dudus. Lala langsung kula sikat kabeh man. Walah Gusti paringana ngapura. Kowe iki kadang nata pangeran pati. Mbok dipresake kupinge. Lala apa? Lha sampean ngendi kono apa? Citraksi Antasena patenana. Wah, miskomunikasi. Apa? Miskomunikasi. Kuku krungu kula Citraksi ana sego entekno. Brubut. Talenan Rafaelus candha kula entekke teng isor wit. Arep entek sakarepmu, arep mudhar sakarepmu. Ning aku dawuh karo kowe Antasena patenana. Wah, berarti kuku kula kan maju perang ken mateni Antasena. Hooh, man mbok modar nek wani. Lah nek ora wani kok neng kene iki ngopo? Ngenteke sego. Wis ana minggat ana minggat. Lunga ana. Mbangane aku sesek dadaku. Sesan sampean dawuh ya ora cetha. Nenek dawuh ki nek wis wong nyedhak lagi didawi Citraksi, Antasena patenana. Wah, langsung ngangkat ajar. Mbok menyang. Lah ora cetha. Krungumu Citraksi ana sego entekno. Lalap kabeh. Dadah dasare kula nggih nguntal pal. Bil.
walik kok sapi naik dhewe lah. Piye ngalah. Kurawa iki rumangsaku cacahe 100 kok sik pekok 90. Ora ono sing kurup babar blas. Dur. Dur. Dur sasana. Kakang-kakang dursasana pun bali. Kit mau. Bali nendi? Teng tengah satrian Banjar Jumut. Lho. Dursasana iki wis mulih. Pun. Kok bali mongko aku rung dawuh bali. Begitu. Sampeyan dawuh Kurawa kon nyekel Antasena, Kakang Dursasana langsung bali tanpa pamit. Sesajake wedi karo Antasena. Ilah setan iki. Kok ora pamit karo aku? Mun masalahe wedi kok. Pun wis manggaken. Pun sampeyan iki Kurawa wis entek. Karto Marmo Surtayu Karto Dentot Durmogati Citraksa Citraksi kabeh maju kakak-kakak kabeh. Sampeyan sebagai pengarep nek kabeh murid wis kalah, pengarepe maju nek wani. Paham? Iya. Lirak lirik. Didi-didi omongi ora tahu paham babar blas. Wela dalah. Yen ngono Kurawa wis entek Dursasana kok ya mulih ora omong lho. Nek mungsu entenge wah alen joget alo babo ning nek mungsu abot kok mlipir minggat saka negara Ngastina Bali ning Banjar Jungut Kakang Penemban Durna pripun iki Kakang? Oh gandhok bleguduk soal gembol semorante awala Antasena kowe kuat nadai Kiai Cundha maneh meguru karo kowe malah kowe ana Kyai Cundha maneh iki pusaka kadewatan. Iki pusaka kadewatan pamake gunung jugluk segara asat. Neming dapuramu wae bayi wingi sore tak cocok cucuke Kyai Cundha maneh ora sirna margara yaja tuntang Bagawan Durna. Wanine kok nggo pusaka to, Mbah? Mbone pancen kendel ki ora sah nggo pusaka. Jare sampeyan ki gurune wong perang. Duwe jaya kawijayan guna kasandikan, duwe ilmu sing akeh. Lah nek aku tok taman iki aku mesti mati wong kuwi-kuwi pusaka kadewatan. Ane pancen wani yo. Ungano dadamu. Nek pancen wani ora usah nggawa pusaka. Ayo adu kekuatan. Kowe gunakno Jaya Kawijayan, aku yo tak gunake Jaya Kawijayan. Kasektenmu karo kasekten Antasena didu. Ayo wani piye? Nek nggawa pusaka ngene iki sak jeke urip aku ora tau duwe pusaka. Nek aku duwe pusaka tak du karo pusaka mune gandhe aku ora duwe pusaka. Nek wani tenanan pusakane digahke. Nek carahku wani nek. Tantang bayi wingi sore kok wedi. Ampun cerewet. Sampeyan niku kula niku jane ora wani wis tak wanek-waneke kok. Aku wani nek nggo Kyai Cundha manik mergo kowe pancen digdaya. Ngene wae, Mbah. Saru lho jane, sampeyan ki pendhita. Ning kok sampeyan isih ngumbar marangmu bal-baling karepson. Nek sampeyan ki pendhita, pendhita ki wateke apa? Aku tak takon karo sampeyan. Pendhita ki wateke apa? Wateke pendhita napa? Sabar, ikhlas. Terus madang. Mbok HP-ne iki diganti. Anggere nonton kok ping madang ramadang semaput. Ha kuwi jenenge pendhita sing ora pinter. Pendhita kuwi wit wateke tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung akeh penggawe cidro. Aja nganti duwit-duwit, aja nganti tumindak sidro ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan kuwi peranganing sipating brahmana. Lah kok sampeyan pendhita kok malah gawe patining wong liya. Monggo pendhita kuwi duwe kewajiban memayu hayuning jagat, gawe tentreming ing jagat. Aja sok gawe patine wong liya. Ngono. Terus saya aku tak takon karo kowe. Sampeyan ki wong endi? Loh, aku wong Soko Lima. Sing ngomong sapa? Soko Lima ki diparingi. Kowe mbiyen ki wong atas angin. Ha ta? Wong atas angin kowe dikongkon supaya dadi ratu ora gelem nganti kowe nyabrang tekan tanah Jawa nggawa bocah jenenge Swatama sing metu saka weteng jaran.
Ngaku ora. Terus kowe golekke sego sepincuk tok riwangi ngemis turut dalan. Wekasan kowe mamerake kepinteran jupuk gendhoga isi lenga tala nganggo suku kedom-doman. Wekasan gawe kepranane Kanjeng Eyang Dastarata terus kowe diangkat dadi gurune Kurawa. Kowe iki wong jaban rangkah, kowe iki wong mlian negara. Kok kowe arep mentolo melu-melu mateni Antasena iki perkarane Pandhawa karo Ngastina. Lho, perkarane Pandhawa Ngastina kok kowe melu-melu? Aku anake Werkudara, Mbah. Werkudara iki wong Pandhawa. Ayo, saya tak takon sampean wong ngendi? Sampean iki pendhita lho. Tumindak ya tumindak, ning petungen tumindakmu kuwi mlabuhi bebener apa ora? Lho, nek mesti aku mlabuhi bebener. Mergo wis anggene arep bedah negara Ngastina. Aku tak takon, wis anggene iki anake sapa? Anake Janaka. Janaka kuwi sapa? Pandhawa. Ngastina kuwi teke sapa? Mudiar. Iya, kowe karo sarjana e macam-macam. Pandhawa anu Ngastina kuwi darbeing Pandhawa. Mergo si wong Ngastina kuwi ming nampa titipan. Lah iki wis anggene ming arep nyilih, ora njaluk ming arep nyilih. Ngono. Aku sampean malah ngeliga pusaka arep mateni karo aku nek aku mati mesti bapakku ora trimo. Bapakku ya arep mateni. Nek bapakku tok mateni nganggo siji cundho manik. Dulure bapakku, pakdheku, pamanku Janaka ora trimo, ya arep mateni. Pendhita kok wisuh gedhe wong kono-kono iki piye to kowe? Nganggo nalar ora? Saiki nek pancen kowe pendhita pinter tak takoni, Mbah. Takon-takon apa? Iki apa? Lho. Ngapa kowe? Lho, iki tegese ngelmu. Diri batang aja ming ngapa kuwi? Pendhita pinter manyar-manyar. Tak sikut cangkemmu lho, Dik. Kene iki deg-degan kok malah kowe iki dibotang beteng, botang beteng. Mangkelake kok tenan. Kene iki bingung e. Iki apa? Lho, nek carane sastra utawa piyai Jawa ngandhekake kuwi asta cempala. Asta. Asta kuwi tangan. Cembala, cembala kuwi driji. Nek tak gegem tibane nanti sakaremu. Yo, tambah ana. Ayo mati aku. Member nek Antasena ri pancen wong pinter dudugal warisan. Mak kletuk sirahku. Antre ora jamak. Sampeyan niku ya kula kira nek pendhita pinter ming diatungi tangane kok bingung lho. Lah kula ya ora ajeng kok bedhekan kok ngerti ngatungke tangan. Tur sampun batangan kula ya bener. Lah nggih. Iki jenenge apa? Asta cembala. Asta kuwi tangan cembala driji. Nek digem tibane nendi? Sangaremu. Ade ya. Ming dingonokne kok kalah. Pendhita kondang manyar-manyar neng Ngastina disembah wong pirang-pirang kok digonokne kok kalah. Ha ming diatungi driji tangane lho. Iki apa? Asta cembala. Asta tangan cembala driji tibane sangaremu. Ade ya. Gumun kula. Ming dingonokne ta. Iki apa? Mbok ora urusan. Tegese ra ngerti batangan kula. Ora ngerti ati dekulmu mlecet tak cuk tak cuk ora. Kula ya gumun cah kok pintere kaya ngene lho. Werkudara iki biyen ya le gawe piye ngene. Tak kok dadi duwe anak kok ora ngerti tata krama ora ngerti basa kaya bapakne kok ning pintere jan. Lah ming dingonokne to. Iki apa asta cembala? Asta tangan cembala driji tibane nanti sakaremu. Dik. Dik petah pate. Mbok ora sak pinake dhewe kaya ngono. Kula ya gumun. Lah kok dadi Antasena kok pintere ora jamak. Ing atase padha pendhita ming diatungi kaya ngene kok ya iso wangsulan. Iki apa Dik Pate? Cokor kirik. Hus. Iki apa ta? Cokor kirik. Mau. Aku mau. Cembala. Asta tangan. Cembala driji tibane sakarepmu. Tibane mbok rene ta. Iki ra ketuk. Aku wis ngerti nek ajeng mangantem kok. Sinuwun-nuwun Narpati Basukarno kula semanggaken. Wah, kaya anak Prabu Basukarno kula semanggaken, Ger. Cak
sabeng karno mawinges-winges katon lelandep ing Trisula bangok muka markata lir kabaranang. Oh, kuwi dalah. Lah kok dadi malah kaya mengkono makartine si Antasena bubar mawut ora iso kinukup playune para sata Kurawa. Mung sang puyang ngumbuk bentus gudel bingung padha golek papan pendhalikane anakku Cak Bagus. Aku yang merpeki karo kowe yen pancen kowe wani karo Narpati ni Basukarno karo wong atu amung awonggo. Ayo coba. Kaya ngopo kasekten tak sawange Antasena. Bapak keperanggul munggu ngayuto kebapak bawat nyobentar bawat nyobentar bongong kebapak nyomunggu ngaloko bong petiku Pak Di tak tompong kira pengesu ni wong tua tampan ono yo tak gegem dadi ake jimat pasuryanmu kok kaya radat sabene merpeki karo anakmu lanang Antasena kok sajake nawung duka. Duka perkara apa, Pakde? Antasena? Hi. Mesthine wae aku nesu. Mesthine wae aku duka karo kowe sebab e kowe dadi kramen tumrap negara Ngastina. Terus sire Pakde Karna piye? Mula aku dawuh karo Wisanggeni gedene lawan Antasena. Heeh. Wisanggeni bali. Kowe ya bali. Aja pisan-pisan wani nyuwun ngampil negara Ngastina ora ana jamak lumrah ngatasi negara kok disilih-silih iki cara tata cara ngendi aku tak takon. Hm? Ora ana ngatasi negara kok disilihke karo wong liya iki ora ana. Sing asta bawat pemerintah negara Ngastina kuwi Yayi Prabu Duryudana. Ing menang jenenge bor kanan negara Ngastina kuwi Yayi Prabu Duryudana. Mula yang nganti Wisanggeni iki dibacotake nggone bakal nyuwun ngampil negara Ngastina. Sing betengi Ngastina dudu sapa-sapa nanging wong atuhmu ing Awangga Adipati Basukarno. Lah nek ngono iki engko saling perkara. Saling perkara piye? Iki engko mesti dadi peperangan antaraning aku karo sampeyan. Lho. Yen ngono kowe wani karo Karna? Sing tak wedeni apamu. Aku kira tau wedi karo sapa-sapa, Pakde. Arep aku ngerti Pakde kuwi kondange dianggep menungso setengah dewa mergo kekuatane sing edapi-dapi. Nek ngono tetembungan giri rusi jalmutan kena kinira. Aja sok ngembi karo wong kaya Antasena, aja sok ngilani kaya wong kaya Antasena. Kala mangsane menungso setengah dewa mau kalah karo satriya sing blegeri kaya Antasena ngene. Lho. Yen ngono wani karo aku, sing tak wedeni apamu Antasena. Ora minggat tak cocok kanggo curigaku ora sirna marang Golayu. Aja duntang Narpati Basukarna. Gosek. Iki gojek apa tenanan? Lho, gojek apa tenanan piye? Nek iki mau saka pangrasaku Pakde iki mau ngejak gojek karo anake lanang Merandu Gumbolo ning bareng sampeyan ngendikake kecocok curigaku kowe mati tegese Pakde mentolo karo aku. Ngono iya. Tegese Pakde Karna mentolo karo anakmu lanang Antasena. Saiki aku tak takon, aku anake sapa? Lho, kowe anake Werkudara. Werkudara anake sapa? Kowe aja jangkar karo wong tuamu, wong ora ono rasah omongan sing werna-werna. Werkudara anake sapa? Werkudara kuwi anake. Ya kuwi sinuwun Prabu Pandhu Dewayana, ora bapakne, mbokne. Mbokne Dewi Kunti Talibrata. Saiki aku tak takon, mbokne Werkudara karo mbokmu kuwi pernah apa? Anu. Apa jenenge? Ayo. Wangsulan to. Mbokne Werkudara Kanjeng Eyang Kunti iki nek karo kowe pernah apa aku tak takon. Antasena kuwi aja edan, ora edan iki Wangsulana. Iki Wangsulana. Nek sampean ora gelem mangsuli, aku sing buka wadah iki. Sampean karo Bapak Werkudara kuwi tunggal wadah. Tunggal wadah kinandhut dening Kanjeng Eyang Kunti Talibrata.
monggo aku anake Bapak Werkudara. Nek nganti sampean mentolo karo aku padha karo sampean wani mateni anake dhewe. Nek nganti kawanguran dening bapak, bapak ora trimo. Upama bapak perang karo Siwa Ngawangga, upama bapak kalah. Apa kira-kira Siwa Ngawangga mentolo nyumurupi ajuring penggalihe Eyang Kunti Talibrata? Edian cah iki ora. Pancen cah katok-tok tenan. Mungsuh Siwa Ngawangga malah tok buka wadine nganti pucet pasuryane tumuli-muli mlayu saka ing Mahabharata. Cah pinter kok, Le. Awen golek jurusan-jurusan kimia. Lah kowe jurusan apa? Sejarah. Mula aku iso nyejarahke sejarahe wong tuaku, sejarahe mbahku. Ha batine nang kene iki. Kowe mung nyampur karbit karo apa-apa beda karo aku. Wis rasaku kan belum tanpa guna ni. Apa? Senopati Ngastina mlayu kabeh. Malah tak sawang saka kene. Siwa Ngastina sajake wari ngudhen. Oh, wari ngudhen tegese bingung pegalihe. Diadhep karo Begawan Durna, diadhep karo Patih Sengkuni kae karepe piye? Kakang Antasena piye? Sirku mek pengen bondo Ratu Ngastina. Aku dadi ratu ora bakal tentrem yen Ratu Ngastina durung tak bondo tak kincung sikile. Garmu doyak nganti kecekel. Yo, manut wae iki. Kados pundi? Ah, mboten monggo mulya, Nger. Anak Prabu Karna Ngawangga minglar saking peperangan tumeli kondur wonten ing garing Ngawangga. Krana dipun wirang-wirangaken dinipun Antasena, ingkang dados utusanipun Wisanggeni. Kurawa bubar mawon boten saged kinukup. Sami mlajar mados papan pendhelikan. Kula kados pundi? Ya, le menawi paduka majeng tartentu namung badhe kewirangan kok, Nger. Lajeng saenipun pados pintos raya. Golek jago ingkang saged ngamundhuraken Wisanggeni kalih Antasena. Sinten ingkang kedah dados jagonipun ingkang putra Ngastina? Sowan wonten ing dandang mangkene matur Kanjeng Eyang Pandya Betari Durna. Oh, kita
linuteng kitung om om koko Prabu sawetawis lenggah wonten ing Praja Ngamarta ingkang sepisan kejawi kula ngaturaken karaharjan rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati ingkang langkung wigatos Koko Prabu jer paduka Surya pepajaring para Pandhawa menawi wonten jibek bebeking manahipun ingkang rayi Ngamarta inggih namung paduka ingkang suka pepajar yayi mengko suraos kados pundi dene paduka paring dawuh ingkang mekaten menapa wonten ingkang ginebeng salebeting penggalih tumemunten wonten yo sing pangandika paduka ing mekaten mriku kala wau kepareng kula cemadong dawuh timbalanipun paduka Yayi Prabu ing Ngamarta Koko Prabu kelampan ingkang sampun linampan dening ingkang rayi ing Ngamarta sasmitaning Jawata ingkang medal margining pasumpenan dadi-kadi sak mangke para Pandhawa nedhengipun momong dhateng putra-putra Pandhawa sedayanipun ewadene sak mangke namung katon citranipun anak kula pun wisanggeni inggih menika atmajanipun Nyai Panengah ingkang nalika semanten kang katon manjila piyambak ing antawisipun para putra sedayanipun satemakarya kagiyat raos ing manahipun ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu sasmita ing mekaten menika kala wau mugi kepareng mbabaruna ingkang sejati dadate ingkang rayipun Ngamarta jagat wisaning ubatur wayatur jagat Kakang Semar kula Kakang Semar ingkang kulina ngothak atik kelawan impen. Jerimpen mono wujuding sasmitaning Jawata ingkang Cina Krabawa ingkang memet sarta jlimet. Mula matur marang Yai Prabu Darma Kusuma, iki werdine apa? Kula niku nek ngothak atik impen iku ya sok cocok ya sok meleset. Mula kula ora wani matur ning tumrap kula. Napa sing dikendhikake sinuwun Ngamarta menika wonten gandeng cenengipun kalian ingkang putra atmajanipun Ndara Janaka inggih menika Ndara Wisanggenipun niku mawon sing ajeng kula aturaken gunjang kancing langit kelap-kelapaton lir kincang ing risang mawe gandrung ing katrenjo nata ngastina kowe Begawan Durna ing mlajar-mlajar mawon madhas maring driya Yayi Prabu Yayi Prabu kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng Yayi. Bang Wangaruna katine trane nganggo rapuh sabtaning kukila ring kanigara saketer kene donganing kong lir wuwu sing pene panto ing Koko Prabu rawuh semengko ngantos tilaring tata kramami teka paduka manembah dhateng rayi Ngamarta dosa menapa ing badhe kula sandhang Yayi mugi dados ing kawuningan sowan kula ngersanipun Yayi Prabu Ngamarta menika istripun namung badhe munjuk atur dhateng kawontenan ing lumampah wonten negari Ngastina Pandhawa nyata mboten setiti anggenipun ngulataken dhateng polah polahipun para putra liripun paduka paring dawuh ing mekaten atmajanipun Yayi Panengah inggih menika pun Yayi Janaka wisanggeni inggihipun dumbani dening Punanta Sena dinten samangke bedah negari Ngastina ngantos ingkang raka kepelajar saking negari Ngastina Yayi Prabu Jagat asane Ngubatara Kakang Semar kula Lah kok dadi durung nganti suwe paring pangandikan teka Ndara Dasih ngendikane Kyai Semar Badranaya. Mbok menawa nawong kebeneran. Lah ra apa to Ndara Wisanggeni gawe ulah.
istilahipun dateng jagat raya menika. Mila kula nyuwun senjata pitulung sing sepados meringgaken dateng Wisanggeni. Malah mboten namung menika. Kula mlajar dipun bujung dening Wisanggeni. Kula sowan Iwang Pikulun. Pandya Betari Durga Wisanggeni itu wonten sowan wonten ing Dandang Mangure. Miturut kabar ingkang kula tampi, Wisanggeni bedah pasitran Gondolu Mayit samenika madhep nalindra wonten ing Dandang Mangure. Werkudara Janaka aja kaya bocah cilik. Aglar pandan moncar tinon lir kekonang surum sorot etahan badang kasuran pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo Kakang Patih Yai Prabu Kubi trontong-trontong soko pangiraku lah kok iki mengko akeh godane nggonku dadi ratu ning Dandang Mangure. Ora usah kuwatir yen panjenengan ana wong kang bakal njungking kawibane Yai Prabu Pati uripe patre Candrawari bakal tak udhokake kanggo cagak tuwa ing kanalindrane Kyai Prabu Candra Geni. Matur nuwun Kakang Patih tiba sepadha-padha. Ya mung lha kok nganti tekan sprene apa sing mbok rasani kawit mau kok durung ana katon. Ana pawongan Kyai Prabu ana ing negara ing Dandang Mangure. Iki mengko sedulur meneh dudu wujuding menungsa nanging dewa ing ngejo wanta. Apa iya? Iya Kakang Patih. Sang Kanjeng langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung ung wilahe mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng ora pati nduga mono ngagem sandangan kadewatan iki Wisanggeni neng kene ora ana Wisanggeni ngono nalindra Prabu Candra Geni Wisanggeni nadyan nganggo sesingit dan busono rangkep mati kel-tikel nanging lunur ora bakal pangling kelawan kita Wisanggeni aja kaya bocah cilik nggir dina samengko Dandang Mangure balikno marang Pandya Betari Durga yen to kita ora balekake Dandang Mangure marang panguwasaning diwaning panggoda pangrencana ateges jagat iki bakal jumplang krana ora ana para berkasaan jin setan ing nggiri gundha marang ati ning menungso ngeling ana Wisanggeni jagat kuwi ana ngrong perkara padang peteng bungah susah bejo ciloko becik lan ala yen jagat iki itu mulya akeh wong becik mongko ora ana wong tumindak ala tegese kang mangkono donya iki ora bakal bisa mlaku kanthi rancak ana ala kudu ana becik ana padhang kudu ana weteng mulai Pandya Betari Durga ngratoni Dandang Mangure kuwi ngratoni para jin setan berkasaan ingkang padha ganggu marang atine menungso mula barekno Betara Guru niatku pancen wis gembleng niatku ora bakal bisa dipambengi meneh gonku bakal gawe tentreming jagat sawegung. Srana aku nyingkirke para wong-wong kang ngambek angkara Budi Candala. Betari Durga kuwi dadi dewaning panggoda pangrencana. Yen kawulaning Betari Durga kuwi padha wedi karo aku, donya iki bakal tentrem merga ora ana wong tumindak ala. Ora ana wong kang berkasaan jin setan wani iki marang atine manungsa, Betara Guru. Ngono kowe wis wegah nampa warah nampik pitutur becik. Apa aku ingkang kudu ngrudhapaksa nglawan Sira Wisanggeni?
yen pancen Bathara Manik kaya gedhuga ngrudapa karo Wisang Geni utawa Prabu Candra Geni. Ayo maraca banen. Ketiban Cistisula ora babar jatine wujud aja tundang manik kaya keparat. Ono. Kakang mate iki apa? Iki kok ana luwak mlebu kene. Weh. Aku diutus Sinuwun Darawati Petruk ndisi ana mlebu dandang mangore. Ngendikaning Sun Prabu Duryudana iki nyata apa ora? Iya, ya dadi atur sampean. Op. Sinayeng manggulung mintonaken mintonaken dewi kramaniro ing jagat wesane ku butuh wetur jagat. Lah kok dadi kaya ngono nggir kowe nganggo busana kalendran lha dal malah wis ndapuk patih barang patih dengkle atos. Wah dapure ngingu brengos barang. Ini tau kecek dasmu. Wih. Sinten ya? Wah, pangling Petruk. Pangling wong ora ngerti kok ya. Wah, mengko bakal ngerti sejatine. Iki sapa? Lho. Kowe karo wong tuane dhewe kok lali iki nalare piye? Wisang Geni aja kaya bocah cilik. Wisang Geni balikno dandang mangure marang panguwasaning Pandya Petari Durga. Nuwun sewu. Neng kene ora ana Wisang Geni kok ana Nalendra ing dandang mangure Prabu Candra Geni. Mun amit pasang kali mantap be tinebena ing ladoni dumawaing tawang tuwang. Mboten nyana babar pisan. Bile Paduka Iwang Pikulun ingkang ndombane dateng menapa ing dipun lampahi dening anak kula pun Wisang Geni. Duh, Pikulun. Ayo ge dijupuk. Kene wis muni duh Pikulun kok. Lagi nretek-nretek ora. Ayo liwat panggung barang. Dosa kowe sang yang menang kok dikelekarke. Kowe iki ngopo e, Gong? Ah kene duh Pikulun iki berarti Ndara-ndara Wisang Geni iki ana sing ngemong ya ta, Tru? Ora ge dijukuk ket mau ora. Namung paduka semban kula. Mugi keparenga paduka ngemutaken dhateng lamanipun anak kula ing Dresila Geni Pikulun. Memper Gong. Ayo ditumbani. Ndara Wisang Geni iki manak ro sapa ya? Lho. Dengkulmu mlocot ora. Bagong ora kurang ajar kowe iki engko nek disotke modar kowe. Sapa itu? Kowe ora ngerti to. Wisang Hiwang Bathara Wenang. Kelas piro? Kelas piro? Kelas piro? Cita-cile kaya ngono kok dewa to? Ha ya men kuwi dewa dewaning para dewa dewaning dewa-dewa banget kuwi. Dewa banget ya ngopo. Pukulun kula ingkang nyunaken pangapunten. Kresna, kita ngerti Wisang Geni kuwi kelangenan ulun. Nggih.
mongko nyatane batine Wisanggeni nangis mergo kepengin kaya kadang-kadang ing tau tate dadi nalindro. Wekasan ulun ora mentala tumuli ulun jangkung lawan laku ning Wisanggeni. Namung kula suwun samangke pupuh ulun kepareng mangemutaken dhateng pun Wisanggeni. Jernyatanipun dandang mangore mriku wujudipun kayuwangan, kayuwanganipun pandya Bathari Durga. Kula mangke badhe sae kawontenanipun menawi kados mekaten lampahanipun. Wisanggeni dadi nalindro ora sak lawase. Jernyatane Wisanggeni kuwi duwe cacat, cacat ya kuwi lair, ora bisa basa, ora bisa ndodhok, sarta ora bisa tata krama. Ora ana ratu ing kengkeng ora bisa tata krama, ora bisa unggah-ungguh sebab ratu kuwi sinudarsana dening para kawula. Sak tingkah laku ning nalindro tinulak dening para kawula dasih. Mekaten pukulun. Ya mung gandeng wis kelakon apa panjangkaning Wisanggeni, tak kira atine Wisanggeni wis lega. Wisanggeni kaki menang nang piye? Wis lega rasa kita. Aku wis lega lahir batin. Balikno kayangan dandang mangore marang panguasaning Bathari Durga. Ngestokke dawuh Kresna ulun bali makaya ayangan. Inggih, Bu. Kae pati iki gelem salin ora kae? Gong pati ngleleng terang. Kon salin. Sopo ta, Kak? Nih. Masa? Lho tenan. Trondolo iki. Iki karo bendarane kok uneke Trondolo iki lho, Sak. Ha kok glelenge ra jamak-jamak. Wo, brengos palsu. Manu e kaku-kaku kaya duk. Kon salin ngono. Kon mbamane bapakne nesu ndak malah diajar bapakne. Ngono bapakmu nesu lho. Ayo salin ayo. Jagat Dewa Bathara wis ora usah jagat-jagat nang yo gitu. Yo kene. Lah rak tenan to. Jaga gendeng. Nuruti Wisanggeni, Pak. Nuruti kuwi dene dulur tuwa ngelikke karo adine lanang malah ndombani. Sampai naik dhewe. Gong, eh. Kowe kedan apa piye? Ayo mbangi ra ono sing nganggo. Sopo iki dalendra ireng? Pak tapok cangkemmu kowe. Kowe senengane gawe masalah ora? Werna-werna. Ono Sena. Piye, Pak? Sesuk meneh ngelikke karo adine aja ndombani. Lah Wisanggeni nangis. Nek ora aku ora ngewangi, mengko aku dikira ora tresno karo Wisanggeni. Mengko iki adiku sing paling tak tresnani. Aku njaluk ngapura ya, Pak. Aja mbok baleni ora. Ana aku tak baleni. Aku gelek semar bola bali mesti tak baleni ya terus ya. Kuwi ngopo to gong senengane ora? Wis kowe padha bali marang papanmu dhewe-dhewe. Werkudara. Iye. Balaning Durga mesti ana sing ora trima. Singkir ki. Jebul gerangane ya ndombani. Arsa madangi jagat tuk mungup-mungup sak pucak ing bukir marbak bangsa merat keneng soroting surya megolan gunung gunung
paripurna. Arep Pandhara Wisanggeni niku wong srogal sogol. Mboten benten kali sampeyan. Ning sampeyan yo tautate dadi Nalindra nggih mboten Prabu Tugu Wasesa. Yo Semar nggih. Sedaya pun tautate dados Nalindra mbok menawa Ndara Wisanggeni menika namung kemeren. Ning merga saka niat sing sinartan karep ingkang dipun dumugaaken tekad sing jeneng tekad niku pok ing karep napa sing digayuh iso kasembadan sing dijangka iso kelakon. Yo. Kula napa mawon nek duwe gegayuhan niku sinartan tekad sinartan gumregahe ngrasa aja kendhat nuwun dhateng panguwasaning dat Kang Purwa ing dat. Gusti mesti jangkung lan peparing dhateng menapa ingkang dados niatipun. Yo. Purnaning gati Sura Sudra janing Kang Rat suwa brastu kaping ulah Darmastuti rahayu ing samya makarya rahayu ing samya pinanggih Ndara.